Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika wonten ing hadis rawahu Bukhari, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Sak beci-becike kowe kabeh yaiku wong kang gelem sinau Al-Qur'an lan gelem ngajarake. Wonten setunggalipun cakepan tandang kula ingkang jumbuh kaliyan soraosipun hadis menika mekaten. Jroning Qur'an nggoning rasa yekti nanging topi pilih ingkang uninga kajaba lawan tutuwe nora kena den awur ing satemah nora pinanggih mundhak katalanjukan temah sasar susur yen sira ayun waskita sampurnane ing badanira puniki sira anggeguruwa. Menawi wonten seratan basa Indonesia supados sami dipunpahami kaliyan para adik-adik. Di dalam Al-Qur'an tempatmu mencari kebenaran sejati. Hanya yang terpilih yang akan memahaminya, kecuali atas petunjuknya. Tidak boleh dipahami secara ngawur yang akhirnya tak kau temukan kebenaran. Dan semakin teraih, bahkan semakin tersesat. Jika kau menghendaki kesempurnaan dalam dirimu sendiri, maka bergurulah.